Tapi kiai kan kuwatir nak santrine mangan kawuk. Apa cara mriki kawuk iku? Seliro lho apa cara? Biya, Pak. Nah, saiki tak bedheki. Keyakinan kiai ini biaya haram kan? Haram. Tapi nak manani dop. Haram. Ya mereka. Jadi akan buat dop lan kawuk haram. Mergo ning riwayat jelas dop halal kan? Hadis sahih dop halal. Tapi ning gambar persis kawuk. Tak takono bocah-bocah Al-Azhar. Dop yo kawuk iku, Gus. Tapi sampean wani. Santri mangan kawuk. Yo ora wani, Gus. Akhirnya manut dop lan kawuk Arab. Wah, Arab terus. Aku mulane nak manani pinter bodoh nih, kula wis dilatih bodoh nih. Perkarane nggih, kadang bodoh niku penting karena nggih nggo ngelah-ngelah niku wau napa. Jadi ben wong santri ramangan kawuk ndop kawuk Arab. Padahal kene dhewe mosok ning Arab ono kawuk. Kadang ning ati ya mamang. Mosok ning Arab ono bajing ngono kan maksudnya. Jadi nganti sakniki nak kepiting pollingnya kayaknya mayoritas akeh sing yakin halal. Mergo enak lho terus koyo ilang. Tapi kalau alal hak nganti sakniki saya eling-eling man kepiting ping pira gara-gara disuguhi tiyang. Tapi kalau guru-guru kula tepaan duwe sanad sing ngaramno. Dadi kula termasuk nasib pelek kula nu. Tapi mau saya hentikan nasab apa sanad haram itu mergo kanca-kanca kula nu udah biasa mangan apa? Kepiting. Bahkan kebanggaan karena kastanya kan tinggi ya kan mahal ya. Wah, itu repot. Kalau nanti rebukan bagi kajian sing alim-alim. Cara kiai sarang niku haram, nak cara kiai kajian. Lho iku enak Gus. Mboten halal tak haram, pokoke enak Gus iku. Mulane Senawawi Banten niku Senawawi alime ngono sering dinyek. Senawawi Banten sing aran tafsir Munir sering dinyek. Perkara ndekne fatwa iwak pindang nggih sebagai iwak pindang, iwak sing ditumpuk-tumpuk. Cara mriki iwak napa? Iwak sing terus digodhog lho. Ah niku kan gedene sak menten nggih. Gedene sak menten termasuk kabir. Itu kalau kabir antarane telek mbek daging kan kudu dipisah. Padahal dengan dipindang telek mbek apa kan dadi banyu. Iku Syekh Nawawi kan darani haram mergo napa? Teleke campur. Lagi Jawa biasa mindang mangan. Akhirnya zaman Syekh Nawawi sering disek teng Jakarta riyen. Nggih digojlong. Mun nambah Mas jenengan wong alim lah nak ngaramno boten anut kula. Dadi akhirnya terus Kinai digojlong. Nak dipisah iku nak terus teri sepundi Mbah perkara maksudnya iwak teri lho sing cilik-cilik lho. Iku nak bedeti piye gitu. Tapi kula gadah beberapa guru yang ndak pernah mangan nus. Mergo alasane tintane niku najis. Tapi alhamdulillah semua santrinya ndak ngikuti ya. Akhirnya yo sesuai anak dhewe ra anut. Alhamdulillah terus kalah sing madzhab-madzhab terlalu ikhtiyat niki tersingkir. Ya kula alhamdulillah syukur madzhab-madzhab ngoten iki tersingkir. Lah iku pentingnya ngaji. Sajane wonten khilaf. Dadi kados mazhab Syekh Nawawi itu ya mungkin benar. Nak teleke napa iwak sing gedhe iku harus dipisahkan. Karena yang halal kan dagingnya iwak kan bukan teleknya. Ambek batangnya iwak, tapi kan bukan teleke. Telek tetap telek. Teleke pitik tetap najis kan. Meskipun pitike halal misalnya. Lah itu ada solusinya. Solusinya itu semi intikal mazhab menurut Imam Ustukhri Rawayani bahkan orang Syafi'iyah. Rausul makul itu tohir. Rausul makul apa? Tohir. Jadi agar dagingnya suci, telek suci. Wah niku barokah tenan mazhab niku cara pun. Lah kula sering di santri tukang ternak ayam, niku nak salat niat resila yo saronge mesti kena telek ayam. Omah kula biasa digo dolanan ayam. Kula anggar ngresiki ora tenanan. Anggar bojo kula protes, aku wong alim rasa mbok kandhani yo perkarane. Lah nang ngresiki tenanan yo kesel tenan. Jadi kadang-kadang santriku tak wong itu harus buat ambek tisu aku wis. Ya tapi ngomong fikih kono rawani nyual kula. Enak terkenal ngalim kan wong rawani. Ya mergo kula intikal madzhab nak rausul makul napa? Tahir. Ngerteleke barang suci otomatis melok suci. Lah nggih berarti nak iwak suci sak teleke sak pindange kan suci. Mergo sing disoal Syekh Nawawi ra. Teleke iku menyampur nak wis nak digodhog. Mane jare dia Syekh Nawawi angkatan buyut kula. Golongane Raden Asnawi niku pernah buyut lho kula. Mergo mbah kula nu namine Hafsah buyut kula namine Hafsah binti Maksum bin Saleh bin Mbah Asnawi Ageng. Syekh Nawawi napa riyen alim-alim tiyang Kudus Raden napa?
Asnawi niku menangi Syekh Nawawi sinten Banten. Niku pernah buyut bae kula. Mau niku bedino debat mbek gurune. Anggere stok kepentingan Indonesia ndekne bela wong Indonesia. Lah Syekh Nawawi tenang ae ndek uripe nang Mekah. terus perkara welut nggih ngoten. Welut itu wong Jawa ya Jawa tak kulul hayahe wong Jawa mangane napa welut. Iku ya korban munjid gak warna. Wah, welut itu digambar ning munjid gak warna padha kabeh. Lho, lah ning munjid diterangno kalau wong Jawa pokoke iki panganane wong Jawa lah. Akhir ulama Jawa tiap ning Mekah ya Jawa tak kulul hayahe wong Jawa mangan napa? Lho, jadi korban gak warna. Jadi welut digambar ning munjid gak warna. Ulo. Lah wong Jawa senengane mangan iku. Wah, akhire ulama Jawa fusak, perkarane mangan apa? Ulo. Jadi ulama Jawa fasik-fasik perkara pakanane. Ulo. Karena ana ulama alim wong Madura ngarang kitab jenenge Al-Belut. Ora ora bahasa Arabe welut jenenge apa? Al-Belut. Dikarang bahasa Arab. Karane gak trimo dekne darane ulama mangan apa? Ulo. Tak dudono silsilah gak tahu mel. Lane nak maknani ya kadang hal-hal yang kita ndak tahu iku atuk salah. Ya atuk napa? Salah. Muga-muga salah. Makna nure pangeran kok trimo koyo napa? Lentir napa? Sentir. Muga-muga salah. Kok wong sakniki kecenderungane nyontokno iku listrik. Mergo gambarane termasuk iku nak kena angin iku gak mati. Ya listrik mek sentir kira-kira ya parek. Parek napa? Listrik. Sembah kono muga-muga salah. Ora Qur'ane sing salah, maknane kan iki masalahe maknane iku maknanine lho. Napa? Maknane. Ya al-kindil iku sentir wal misbah iku asirat lampu ail fatilah. Tegese sumbu. Napa namane fatilah mriki niku. Misale sentir terus ana kaine sing diurupno niku napa? Sumbu ki. Al-mauqudatu kang den nyalakno. Wal miskatu te miskatu at-taqah iku dalan sing nerus tapi wiru nafidah kang ora jebrol. Jadi nerus tapi ora 100% ya kan terus. Jadi tiang Arab nak damel lampu kan iki tembok ini lho dikerowak nek cara wong Arab. Tapi ora dikerowak nganti jebrol, terus lampune disalap jero, paham nggih? Lha iku jenenge tokoh wairun nafidah. Ya kados lampu-lampu listrik sing ditanam teng tembok ngono kan mboten jebrol total toh. Namung dikowaki cara wong Jawa napa? Dikowaki. Ail unbubah tegese unbubah nggih wau jenis lampu sing ngoten niku wau fil kindil ing dalam mau sentir. Ya muga-muga salah kula bolak-balik muga-muga niki salah. Pokoke ora ngono cara kula. Mergo terusane ayat kan ngeten, az-zujajah tu ta kaca iku kana kaya sedene zujajah wan nuru tegese lan nur fiha ing dalem zujajah kabun. Iku merupakan lintang kaya lintang duriyun kang banget padange. Lah saiki lintang mbek sentir mbek lintang mbek listrik mirip ndi? Mboten saiki sampean tak bedheki. Nur wau kan kaya lintang. Saiki lintang padange kan kaya ngoten. Padange lintang mbek sentir mbek listrik mirip ndi? Listrik. Mosok padange lintang padha mbek napa? Sentir. Iku lintang kemukus. Mulane kula darani makna sentir muga-muga napa? Salah. Tapi ya ben zaman iku ora ono listrik ya ben maknane ngono monggo. Ai mudiun kang madangi bikas ridal diriun wa dhamiha duriun minat dari kan duriun. Wonten sing tesih ngangge hamzah, wonten sing pun di napa idhamaken di takhfif ngangge ya. Biman adaf iklan maknane nolak